Bola, aduh. Posisi ya jeng ngalas. Lagi wayahe madang awan, bola. Tandur. Kae ngapa jenenge? Ndaute rampung saiki garek tandur. Posisine saiki lagi do madang, tak dudui lawe lho. Gudeg. Gudeg apa ya? Ini Mbah. Lodeh. Keong entah. Ih, jenenge insinyure Mbah Tukiman. Lawe napa, Mbah? Sutang. Sutang Bayung. Iki Bu Sri. Oh. Apa kuwi Bu Sri? Dang sepe dang amplong. Oh, Dang sepe. Dang kamplong. Dang sepe kae lho. Oh, dang amplong, dang sepe. Kayak lho sepene. Iya. Iki bolo, enek pecel. Enek sayur lodeh iki. Bolo. Bolo sambel entek bolo. Berapa? Kowe anu ngandani meneh. Oh. Ngandani meneh. Mama. Iki wis entek. Imbu. Oh. Imbu. Parek. Rampung dhisik. Waduh, tak tido ke kepiye. Wis sak porsi. Iki bolo penghasilane tandur karo daud kesuk. Tetap sama si gangsar kayak ning. Ngono bolo. Ibu ping pira, Lek? Ping pindho. Wis. Sehat ya, Lek. Amin. Jangan orang krasa uyahe. Mantap. Ora kroso uyahe bolo. Kepiye balar imbah-imbu ning ora krasa imbah-imbu wae. Las. Jangan kok ora krasa uyahe iki apa ora diuyah. Uyahe pira regane? Ora krasa iki. Oke, bolo tekan semene sik tak madian. Matur suwun.